kripik gedang godhonge tela titik edang sing penting rata sumangga kita pirsani malih wonten Turangga Jaya wonten parinipun Bapak Mukaji Kendal Bulur Tulungagung monggo Sang Pati Sigra anata baris nyawiji kumala dambyak kumragut lambai krapyak lan watang anggati kuma larang abai soraeku moro Gila kita sesarangan kalian Mas Gugun Group saking rokok PS kesian Tulungagung woi monggo Mas Gugun matur sembah nuwun kanca-kanca PS rokok reteng bentar bendera tanda wis kumitir tolong mentara ngawurahan kumur sarane tanana wadya ingkang kacicir sedaya piranti dadang panjang kepirangan Mas Gundul ayo kaya apa lah kaprigelan para satriya satria dari menika Turangga Jaya bendera tanda wis kumitir kumalang mentara ngawurahan kumur sarane tan ana wadya ingkang kacicir sedaya piranti padang ya iki satria gemolan uga satria cilik kang ngasta busana petak ngandhapipun cemeng ya manayo pancen kepenak pancen kepenak ger siji-siji diaturke ya men pancene penak banget Anggara audio matur suwun kowe lah dalah iki Anggara lho Mas Anggara dulure dhewe ya dulure dhewe sing nyomret sapa pitu dalange cilik Tulungagung saiki sampe blogok jaran tenan iki ayo Kang Tris Kakak masuk dek ya
Oke malih yo kan karo sapa ki? Kanca-kanca turangga sakti muda. Bakul lampu saiki. Yo. Meh. Menak ngene lho, Ger. Yo. Yo. Oh. Nah, yes. Ya. Belajar karo Mas Dito. Dan kepenak belum nih ya. Woi, iki cilik-cilik ning kesenang. Ayo lo Ger. Iki kembarane glonot iki. Sayangnya glonot dene iki. Yo, bus. Yo. Nah. Ayo ta. Kuwi ya ngene iki. Iki kesenenganku iki. Wes nambah golek duit. Keluarga besar dari Kridona Golong ya ramu wonten dalem mriku Basku. Hip hop ho. Bos, yo. Katuran pinarak Mas Inggar. Wonten ing dalem menika sugeng mirsani turun Jaya. Ya iki awale. Aja dipetuti aku. Nah, ya ngono lho. Wah, saking kesini, saking semangate. Ya kene iki lho. Ngene lho Mas Momo. Karo Dek Fadli iki mau ta. Mas Jepri ramuh, mandi apa gak ketinggalan Mas Jepri. Ayo. Mencari ibunya, namanya siapa Pak? Namanya Pak? Tolong bagi para pengunjung yang merasa anaknya ketinggalan, tolong. Ini adiknya di sini menangis mencari ibunya. Tolong bagi para pengunjung, ibu-ibu ataupun bapak-bapak, ada anak yang mencari ibunya. Ini namanya saya juga nggak tahu, dikarenakan adiknya nangis. Kok ada anak adit ini? Monggo. Gini Pak, di bapak di atas panggung aja, biar ibunya tahu. Oh, iki Bu, piye to Bu? Ngene kok tak pek, aku ya butuh anak lanang ngene iki. Hop. Nggih, matur suwun.
dhewe iki sapa Mbak Asu? Kembarane glonot. Ricik gum ricik kremise wos teka sadelongane tapane wos teka nyangkake paduh rika kono bungkus pedang Sapa Tito? Iya, iya. Jenenge sing ora dhewe sapa kuwi? iki lho Ora ro aku. Ora ro. iki tak pirsani kaya glonot cilikane Zaman biyen, zaman biyen. ya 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 Lah sing kecil dhewe kaya sapa ya? cilik ning cara manuke manuk sikatan iki Kok iso? lincah Oh ngono. Oke. ayo Iki sing mburi dhewe iki ya kaya Tito. sing Kok iki iso? iki gemoh Gemoy. kaya cilikane sampean Makasih. makasih kakak Eh.
Siti, Ringo Siti. Di Abel katuran pinara kanca-kanca saking Bandaran Rawuh Negara Mriku. Kanca-kanca budaya sesarengan lestari budaya. Ayo nduk maning kaya ngapa aturno ireng manis. Ayo ning, ayo ning, ayo ning. Ayo. Iya, Tak iya. aturane aku Mbak Grito. Oke Pak Tri. Apik ora iki? Sore dolan ning omahku perlune wong sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno marga kelingan ireng manise ting maneh. Mong jalaran para pisahan dipaksa omah-omah wong tuane tresnaku ora bisa ilang marga kelingan ireng manise mergo kelingan irit manise sampeyan. Terus ada turun ke Jaya, rezeki kanca-kanca YouTuber matur nuwun untuk semuanya. Mas Huda. Yen kelingan lelakonku jamane nalika ing paulangan aku duwe kanca putri Gapia ayu lair lan batine janji tresno lair batin
ha ho ho yo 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 hey yo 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 Ini sesarkan karyan Anggara Audio lan ugi Mas Sutris KSS Audio saking gudan-gudan matur sembah nuwun lawuhipun alumni kanca-kanca Karo mojo Pak Tris nggih. karo mojok ditito ayo lo Kang Tur Rada rene aja ngata wae tolak samar disawang kancane aja dipikir sing lagi nyindir aloe wong ora bondo yo mojok yo Sian kanggo sambakan muli kapribaten sing padha jumbono rasaku sing padha dulu ayo maca lakon kanjeng semakin ayo hey ya iki Rangga Jaya men alon wae yo ngir alon lan uga ditata barisane Pramadya Bala kang sampun tuwuh saking alon man iya yo hera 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 jroning sepi ratri nanya asih sliramu manis jebul masa jalaliwa becik tolosa sayamu ayo bareng tak kandhani bangun jiwa berbahaya jalaliwa becik tolosa sayamu ayo bareng tak kandhani bangun jiwa lan bebraya
dalam menghibur para penonton. Wonten Karangkates Mbak Astu. Akhirnya Kang Katon sumribit. Aku ora bakal sih. Dikancani kok buri kene ra apa-apa. Penyematan buta oke goyang sini lirir tambur rewe sumilir tas ijo royo royo tas songgo kata aho ahe
Ho ho.